dengan kok ya. Oh, masak nama nggih. Tanjake presiden cakrane rapi. Presiden yang Sing urung nembang ana Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Melani. Leres. Aduh. Kene nak gabung karo Mbak Yumu Tati. Wingi dolan ning Bindri. Ning gembira loko. Aku ora dolan ngono. Dino minggu tone ngono ya. Gajahe ana, untane ana. Nyumuk munyuk kok nyumuk. Munyuk ana sasatke wae. Apa-apa ana komplit ning kono iki, komplit. Pengen kelon ana. Praon kok. Kelon. Praon apa kelon? Nek ning kono nginep Pak ya ora apa-apa to wong jenenge ugen menikmati semuanya. Gendulane ana. Gendruwo. Bandulan. Bandulan apa gendulan ya? Bandulan. Oh. Bandulan iki ayunan. Oh ayunan. Cah cilik kok katok cilik. Kaya cah-cah iki ya ini. Oke. Kepareng nembang napa niki Mas Mereka Petro? napa wae? Lho berempat karo Mbak Tatin. Tatin no. Dadi men ono jejak digitale Melani, Mbak Putri karo Mbak Indri. Aku mbiyen anu ya nembang iki karo Mbak Tatin, karo Swargine Jolan. Aja. Kuwi 100 tahun yang akan datang. Oke. 100 tahun. Suwargi. Sapa? Suwargi iki pangkat apa to, Mbak? Suwargi iki istimewa. Kuwi minangka dongane wong Jawa. Nek ngarani sing wis kapundhut kuwi swargine. Ora ana kok nerakane, ngono ora ana. Suwargi. Kuwi adab tata krama unggah-ungguhe wong Jawa. Oh, ngaten. Swargine Pak Kae. Nggih, pun. Ora ana kok nerakane Pak Kae ora enek. Berarti suwargine kersane dinggoni kae-kae riyen kula dereng. Lho, Mas Ulil arep nyawer. Monggo, Mas. Kaya diaturke nggih Pak Nggih Igit. menapa menika lagunipun Pak Igit? Menika lagu karya kula Mbak Tatin jenengan saged lenggah. Tali Tresno. Ora usah berempat Mbak Tatin urung apal. Nggih, dereng dereng. Engko bar iki lagune Bangkit TV, Lil tak gawe lagu Bangkit TV, Lil. Bangkit TV, Bangkit TV, Bangkit TV. Kanggo ngudi mremaju ning multimedia. Tak ketak dah. Aku podcast iki apa moderatore Ulil karo Galih kok malah Galih blarak-blarak ya. Ayo. Tali Tresno nggih, Nduk nggih, 3 bidadari nggih. Ini karya saya tahun 2012. Upama bocah iki saiki wis umure 14 tahun. Wah. Biyen iki 14 tahun kepungkur ya pas pinter-pintere Jo. Aku saiki kok ketok kaya goblok. Tali Tresno made in Tawang Sari Rembang. Buko Kendang Jaipong Mas Rangga. Slow dangdut terus seger. Yo.